Bismillahirrahmanirrahim. Fawa itulah haula wala quwata illa billah. Utawi iki kubab nerangno faedahe utawa kira-kira faedahe la haula wala quwata illa billah. Min a'zami abwabil faraji, itu setengah saking gede-gedene pintu kesenangan atau pintu kebungahan. La haula wala quwata illa billah, utawi la haula wala quwata illa billah. Wa ya la haula wala quwata illa billah, utawi hauqalah singkatan. Iku kanzun, iku siji gudang. Gudang min kunuzil arsy, kang sebagian saking pira-pira gudange aras, min kunuzil jannati, setengah saking pira-pira gudange swarga. Fa Nabi Musa radhiyallahu anhu, anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku qala lahu qul la haula wala quwata illa billah. Kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Fa innaha mongko satemene la haula wala quwata illa billah iku kan niku gudang min kunuzil jannati, setengah saking gudang swarga. Bawang riwayat aku yang hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Waqat amara lan teman-teman merintahno dia kelawan hadil kalimah ini la haula wala quwata illa billah. Dikauli iklan dewe Nabi la haula wala quwata illa billah. Bal hatta balik gegerai sapa Nabi atau menyarankan sapa Nabi, menekankan sapa Nabi ala iksari ngatasi ngakeh-ngakehno mindasange la haula wala quwata illa billah. Wa mulazamatiha lan netepi la haula wala quwata illa billah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Abi Hurairah aksir min qaulika. Aksir ngekeh-ngekehno sira min qauliya saking ucap la haula wala quwata illa billah. Wa akhbara lan ngekeki kabar sapa Nabi atau memberitakan sapa Nabi anna satane hauqalah atau hadil kalimah iku taksib. Iki iso buka apa hadil kalimah sabina ing 70 apane baban apane pitune minal bala isang coba wanturi lan bahaya. Fa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala li Rasulullah aktsir min qouli la haula wala quwata illa billah. Al-aliyil azim fa inna hadil kalimah minkan fil jannah setengah saking budange swarga. Qala dawu sapa makul, famang qala la haula wala quwata illa billah. Wala malja'a minallahi illa illah. Lan ora ana nggon sumingkir iku maujud, ora ana nggon menghindar iku maujud minallah saking Allah taala illa ilaihi kecuali menuju Allah piyambak. Famang qala la haula wala quwata illa billah kasyafa mongko buka sapa Allah saking mansabina ing 70 apane baban apane pintune minad durri saking bahaya. Ajna guna utawi luweh ndek-ndeke sapuna baban al-faqru rawahu Tirmidzi. Wa ya la haula wala quwata illa billah iku dawaun obat wasifaonan dadekno waras litis atin watis inadaan maring 99 penyakit. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi'atun iku nolak ilhami maring kesusahan utawa galau wal husni lan susah. Wal mutasalliti lan barang sing nguasai alal qalbi ing atase ati. Wal mushilu lan utawi la haula iku nyibukno lil abdi maring wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno lil abdi maring kawula angkuli khairin sangi saben-saben kabian wafat dengan keutamaan. Fa Nabi Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la haula wala quwata illa billah kana mengko ana padha iki dakwaan iku obat mintis atin watis inadaan saking 99 penyakit. Aisaruha kang utawi luwih ndek-ndeke napa tis atun watis pun iku alham iku susah atau galau. Rawahu riwayat hadis sapa Tabrani Imam Tabrani fil Awsat wa Hakim qala sahihul isnad. Wa ya tahaqala iku babun min abwabil jannah termasuk pintu swarga. Angkas bin Sa'ad bin Ubadah anna Abu Hurairah awilan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhdimuhu qala Fa'ata alayya nabi wa waqad sallaitu rak'atan. Fadharaka mukul sapa nabi ning ingsun diri kelawan sikile nabi sukune nabi wa qala ala adlu kana tarani dene ingsun ka ing sira ala babin abadi jannatu tu bala qala haula wala quwata illa billah rawahul hakim wa qala sahihun ala sahihima. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi rasul jannah iku tanaman swarga. Paman mongko tisapane wong aksara ngekeh-ngekehna sapa man minasa la haula wala quwata illa billah faqat aksara mongko teman-teman ngekehna sapa man di nafsihi maring awak dhewe man min wirasiha saking tanduran swarga. Wa ya la haula wala quwata illa billah wasiatun wasiatu sayyidina
Iku wasiate bendoro kita atau sayyid kita Ibrahim Arfan Ibrahim Al-Khalil ummatil Muhammadiyah maring umat Kanjeng Nabi Muhammad. Lil ummatil Muhammadiyah. Fa Nabi Ayub Al-Ansari anna Rasulullah la ta'usriya bi ing dalam malam den Isra Nabi. Marra liwatan sapa Rasulullah ala Ibrahim alaihi salatu wassalam faqala man ma'aka ya Jibril qala hadza Muhammad. Faqala lahu Ibrahim alaihi salatu wassalam ya Muhammad mur perintah sira umataka ing umat sira. Falik sira mongko ngekeh-ngekehno sapa umatuka min sira siljana sanging tanaman swarga. Fa inna turbataha mongko sak temne tanah swarga iku tibadun iku banget. Suci nek utawa thaibatun tiba thaiban. Wa arduha utawi bumine swarga iku wasiatun sembah. Fa inna turbataha mongko sak temne lemahe swarga iku tibadun suci wa arduha lan sak temne bumine swarga iku wasiatun sembah. Wala dawa sapa Jibril wa ma firasul jannah utahe apa tanaman swarga. Qala la haula wala quwata illa billah. Rawahu min warna ing hadis sapa Ahmad bin Mahdi sanatin hasanin wa ibn Abi Dunya wa ibn Hibban bi sahihi. Wa ya tabilun disebut nikmati utahe la haula wala quwata illa billah iku dalan disebut nikmati maring jaga nikmat. Wa baqail khairi lan tetepe kaapian tetep berlanjutane kaapian wal fadilan keutamaan alal abdi ngatasé Allah. Warwiyalan tinwano Anubad bin Amir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man an'ama Allahu alaihi nikmatan fa arada faqaha falyukfir min qawli la haula wala quwata illa billah. Man desapane wong an'ama paring nikmat sapa Allah taala alaihi ngatasi man nikmatan ing siji nikmat. Fa arada mongko ngersakno sapa man faqaha ing tetepe nikmat utawa keberlanjutane nikmat. Falyukfir mongko ngekeh-ngekehno sapa man min qawli la haula wala quwata illa billah. Sangking ucap utawa ngekeh-ngekehno la haula wala quwata illa billah wa ulama hadis sapa Tabrani Imam. Jadi iki kula terangaken wis tak paket kalian napa. Ini kula mun terangaken masalah kalimat tauhid iki. Makna kalimat napa? Tauhid la ilaha illallah tamangke la haula wala quwata illa billah. Makna sing populer ingkang dipakai para kiai niku la haura ora ana daya sumingkir sonto maksiat kumujud wala kuwata lan ora ana kekuatan ibadah kumujud illa billah kecuali krana sinten Allah. Dados niku sak paket kalian la ilaha illallah ora ana wujud sing hakiki illa Allah kecuali napa Allah. Iku kula terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni kultu la haula wala quwata illa billah. Atau aktarifu saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ngeleng-eleng. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang hikam. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholaitu lillah atau saya zakat sedekah napa? Billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amil itu, sholat itu, ya, tasod. Ya Allah saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau baleni malah ini.
Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah, tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayat Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau, ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit 1 juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Itu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas. Mesti ikhlas sih. Mengarah popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras. Tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen malih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora di duwe sumpek. Sawangane rugen barang wujud. Dipisoi wong ya lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu. Karena imkanul adam bisa ditiadakan. Bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan. Begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kamane dunia presiden sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Ngomong kare gawe gantine. Lah ana Allah sing ilang lha niku perkara tenan. Mane kula nu ape mati, cara mati tetep seneng. Kula mboten kuwatir sing kok 15. Kula cara ape mati wis mantep. Wis anggere pangerane dek jenengan mboten apa-apa. Mumpun anggere mboten ganti pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarana sing iso ganti sifat Rahmane jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangqala la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita ape mati nangis itu mesti ke wujud loro ya kok Allah bae kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah sing dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora pentinge kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo ngape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong itu gale gamane nek kowe diskusikane awakmu dhewe pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng kok nggih jenengan tempe bakas ning ngarep.
Kena bakat nasib mendengar pengeran, ini padha karo bakat wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana ora usah terus no. Allah, paling ana sesuatu Gusti ampun sampai mesti neraka lho, ana nek awake ana meneh jenenge kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong di rumah mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jenenge imkanul adam, bisa dimusnahkan. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ratau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibul wujud. Nah ini ruang tenan. Lah nak ngoten ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hakikat. Kula belani malih niku cara ilmu hakikat. Nak cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Ta'ala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak-ngeten. Fatat tubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi. Jadi kamane ngeten. Sale rugen kiri. Kan kowe kiri, ya Gus kula kiri. Kita tak dhuwit 2 juta. Dagangno. Nak bar tipek kowe. Kula baleni. Kan kowe kiri, nggih kiri karuan kiri Gus. Ora foto kata kono. Kowe tak kei dhuwit 2 juta ben dagang. Kok nak bar tipek kowe. Terus laporan Mbak Gus, kalau dagang modal 2 juta, saiki badi jadi 5 juta. Ya apa sih Pak kowe? Ya apa ini Gus? Wong kula untuk prestasi nggih apa? Lha duwe ibu kok aku. Bareng tok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan untuk aku kon apa? Lah pangeran ki ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho kan itu bareng prestasi Gusti kayak swarga wong kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung karepe kuwi. Ora aku sing ngekek malah foto-foto. Iku jenenge kaifatat nubul ajra mimman wa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya kowe tok hidayahnya itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham, tapi tetep salat oke. Ora urusan tetep salat. Tetep salat tapi ora muni salat lillah tapi munggah pangkat. Kula salat billah. Paham nggih? Ora tetep salat ya maksudnya, nek kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho iki tenan, lho makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Ngatus kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi lho. Gus jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Ya tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngajiku khatam ra kok kowe tak cocok. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lah nek kowe cek urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono kiai ambek manusa sampeyan wis warga neraka ya
Wah nak ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omongi ya. Pancen kudu enak. Sarahku aku mulai cilik diajari aku Abdul ora Abdul Nas. Ciri utama mukmin ngaku Abdul ora Abdul. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa-siksa. Ning wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni ini Abdul. Jadi wong sing muka syafa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini Abdul, atani alkitab, bener-bener Abdul tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak Zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini Abdul, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak Zi. Saya peduli ya omongannya uang. Ini Tapi ini Abdul kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu Abdul. Subhanalladzi asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane. Kan aku didikte weteng lesu nis kewangilan geluntangan masa. Didikte radio dhuwit nis ayat bentuk ndi-ndi. Gampang dikte sampean kenapa? Mergo apa ae mbok pangeranno. Lha iku sing disebut ning Quran ara'a tamanit taquda ilahadu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darane ra apa-apa, paham. Jadi mulane syariat itu dinikmati wong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Jadi akeh salahe. Syariat itu akeh napa? Salahe. Kempro, lek aturan kok jane sering kempro. Ya ora kompromi ya. Oh, Gusti kula pun salat, kula pun donga, sekarang nggih rezeki lha kok iso ndonga kersane Allah. Iso salat kersane. Lho sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takon. Lho kelainan apa boten takon iki. Normal apa boten? Lho kok wani. Kala ada jare hikam kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayat sehingga ora medhit gelem zakat. Iku rak kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal, bareng dimodali malah ngelama. Lah mulane hakikat wong nek ape mati kon muni Allah. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok pedin neraka ya malah. Mulane nek hadis ning akhirul kalam iku kudu mau Allah. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora jangkal kok Allah tok jangkal nek ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ra dibakat itu keberatan. Lah piye pakil. Karepe yo bakat. Lah yang wujude ora penting kok yo bakat. Gak terima, dia nanti bakat ini apa? Ini tentang motor hadis sih, malah ini hadis-hadis yang mlebu swarga niku wong sing akhirul kalami Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbit swarga, wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane apa tok aja maksudnya terus. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean tak nyali. Ketorong kok nak ngaji kula bilo talate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Mula ning Bojonegoro ana mursid itu mun puluhan tahun dadi mursid sepuh. Nembe wingi wae. Iku ngakoni. Terus kula udah mursid selawase tapi nyaman bae wae kasih jenengan. Berarti kula mursid ta. Lho tujuan kula mboten krana sombong. Kula yakin ilmu sing teng kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning donya ilmu guyonan kok ipun. Bala kurte hakikat di Allah. Dadi guyonan kula iki guyonan sufi rumangsam. Mereka zalika bi anna wa huwal haqqu wa anna ma yakuna min duni huwal batil. Jadi sing Allah itu hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba ndak jelas.
Barang yang jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangka ana akhiru kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ane wong sekeran, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekeran ngundang kula. Kok tekan rubus warga. Warga ning jero. Oke, masalah-masalah kula masalah genan dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas dia ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar ape mati sing kurang ajar. Iya padha karo hukumi kancane bapak ini neraka. Semurane kalimat neraka. Perga perawat debat dong. Perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya aku nawas murahnya gak lewat. Artinya aku ketemu bapak menen rokok. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sotoken gitu, sholat gitu. Tetap poso, kabeh poso gitu tetap napa? Poso. Wae foto tetap foto, nek iso foto. Wong kadang wong melarat tak foto malah susah. Kalau ditokon nang melarat lagi tak 20, Gus ape foto susah, lha ape foto malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, gue ora stop foto tak kena apa, Gus. Sare kula termasuk kiai sing ra suwen dituani betul-betul. Ngel wong melarat. Kula niku mau kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kula nek anggap urip wis wong uripe ora penting kok. Dasar barang-barang dadi napa? Kula anggap diundang pengajian mboten ate kurun. Kula anggap tanpa-tanpa ngundang ya ada. Padahal nggih dipaksa, kadang wong desa kumpul terus nek nasihati ra pernah mandi tak omongi ya ora kula ya ra salam. Wae sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Kok senengane kok repot. Bahan kula baleni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah. Disebut khirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi annahu huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah ora usah mbok warai bakas warga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah taqalal jannah. Ora ana hadis man da'a sapa sing donga kepengin mlebu swarga taqalal. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Monggo pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok arep-arepem dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti dhisik sak miliar aja ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap dhisik sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo dene mergo nyangka rong sugih nek ngrasa sugih nek wis rong miliar. Barang miliar yo ngrasa sugih kepengine sugih nek telung. Artine nek atine rong ati dididik tetep dadine ngono iku. Pomene sing dididik mubalek malah ruwet.
Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi balik jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang teng kawasan kula, bae kula ora tau teko lah tetep wabil khusus Gus niku guru kula tapi kula yakin mboten dugi. Dene yang ngomong nang podium, kula yakin mboten dugi mergi jambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene mboten dugi. Dene ngomong ya jujur. Tapi niku seputi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksudnya seputi mawon piye tak amat tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas Pak. Jadi pas ngaji maca selawat nasihati wong ku apik. Lah kok Mas Pak sedurunge iku dor-dor kuwi ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku wis disangokno kuwe iku. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing undang wong sugih, blegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngene iki kan resiko. Darane gedhe ngomong. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing ngundang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau di parkir. Misale wonge duwe Alphard herder. Duwe Alphard duwe herder, duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe parkir nggih kira-kira wali menenggone ndi ora. Wong melarat sewenang kiai dhe manaki panjangan iki 50.000, dhe pitik loro sitok 11 sitok nyangoni kuwi. Ngeri napa mesti. Lho nek mboten guyon iki tenan kuwi. Lah nek ngono sunat ning ndi? Piye tekoni juga apa melarat? Kira-kira. Meneng ae. Kowe wani nerangno iku pas didatom. Nggih, manjen tak akon iku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Lah tak akoni ora usah bulet-bulet ae. Mboten kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik paling enggak kita ngakui lah iki apik iku mung separo, paham nggih? Sing separo iki diistil. Mulane dari Rabi Adawe wastighfaruna yastaji ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Apa mboten butuh istighfar yang saling rukin. Astagfirullahaladzim. Gusti kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Derene pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nek ampun kula mau njenengan sepuro nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nek ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misale ketau bodoni wong tahu selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus to. Tapi karepe wong istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro plus warga ngono lho, paham. Mulane dari Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal. Mergo wong tukang jalu sepuro pengiran rata-rata kriminal. Mergi pikirane mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso jajani bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham ya? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Wala wong sing istighfar nangis-nangis iki. Pikirane kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinol tok mesti napa? Karepe plus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya glemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga iku. Itu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro pangeran ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mawane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadunap sine 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Ngene dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira nek wong biasa 1000 lah terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200, salah bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000. Pokoke kena 1000 tenang kok. Lha niku tenan. Wis ngono cek Rabi Adawiyah ngendikan wastighfaruna yahtaju. Lah
Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Jadi ada apa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti kowe yo sepuro iku ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Kowe yo sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakasane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah maknane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna ya taju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula nggih dengan kita. Pun Pak. Mun kula hitung. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Mosok 1000 delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham ya? Jadi wis repot. Paham ya? Jadi kalau terangkan nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran hikam mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo bi yakunu ma yakun wa bi sayakunu ma yakun. Jadi bismillah gae cara ulama hakam singkatan bi sebab ingsun yakunu ma yakun. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ada. Yang disebut masya Allah rukana malam yasa. Ane jare wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan ngoten. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning Bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, bae wis gedhe, wis cilik dia disimpen ning apa? Mergo titik bak dianggap nuqtatul wujud, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal musim detail ngoten isyarat, men biyakunu ma yakunu. Manane bi yakunu ma yakun. Wa bi sayakunu ma sayakun. Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa hilang. Ini disebut titik ibak nuqtatul. Lah kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita tidak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom pasan. Lah kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho kula niku tak kula mawon. Bayangno nek ning swarga sok ben niku ya ora tambah nikmat kok. Mergo nek pas kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning donya waras kan umat-umatan ngoten tok masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudillah, kira-kira ning swarga iku ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning donya kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan ning ngene iku lha kan eling pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ana mataul. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho boten dawuh kula. Niku sudah langsung kanjun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah dikanjun min kunuzil apa? Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan toh. Wadang talagut tahajud ngati nangis. Gusti mboten nenten nikmat kados nikmate tahajud. Mboten nenten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng esuk rasa sarapan bojo merengut, utang jatuh tempo. Terengen toh. Dunyo loro kabeh. Lah iya ki bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wamal hayatu dunya ila mataul. Segala orang dadi wong soleh rugi barang ngoten. 4 tahun mondok bareng iso liar bebas dari zaman pondok 4 tahun penyiksaan. Wong dadi wong soleh kok rugi. Segala ngomong sing dadi masuk agama liya alasane kon, "Getun kula Islam." Ora kabeh.
Wong tau dadi wong saleh kok kece. Enggak tukale santri salaf ambek gurune men kon poso rawon. Kon poso rawon ora oleh pacaran. Bareng oleh kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah wong saleh kok kecewa. Jadi wong saleh kan apa? Kecewa. Ya kayak pengoten iki berarti. Keton nek tau saleh ngene iki napa? Apa dia tau ngono bareng. Lan akhire sekuler terliar mergo sudah. Dadi wong saleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau yang desa diundang wajib mau 5.000, abis untuk cekar pitik sampai suwi apa. Terus ngono sing saya bulbat mau paham aku ora tau jeneng lungguh metui. Bareng neng kota dihormat. Salam tempel ejang ya minimal 1 juta. Apa lho dadi kiai iki gak mulai. Ini baru kangennya wong desa kecoba. Paham ya itu tidak boleh. Kita getun be amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mataul ghurur, itu kita tetap muni lamal jaminallahi illa billah. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kamane ngeten iki, cara Sayyidina Ali ini kula wari ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar. Jawab Sayyidina Ali. Aku pas bener ya kersane Allah, sebenarnya anak turunku bener orane ya kersane Allah. Kita ayo dunia ora rubah kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke zamane Allah ben tetep dadi pangeran. Lho nggih kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama nggih pokoke paling gak setengah soleh, tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusa nggih. Tapi kula anggere tak balane tau kene, lha iya aku iso saleh iso apa-apa kersane Allah. Sampeyan anak putuku iso saleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing pangeran. Jenengan ya dadi pangeran terus, anak putuku ya dadi kawula tetep sing nentokno jenengan. Yen pernah Gusti sing pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Iki jenenge alam wa tawakal. Wis kabeh kita pasrahno nek Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Ape sampeyan ora nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi kayak gede dihormati. Anakku jadi wong tau ora. Bojo kula niku kula kandhani. Dek, sampeyan anak turunku, lu ora usah mulya kaya aku. Ngaku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucuk, ana macam-macam nyesal. Nyesalku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati pangeran ning pinggir gunung kira-kira potongan kaya kula niku iso usah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putuku iki iso sujud ngakoni pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane. Oh numpun wis bener wis waras. Nomor kenapa? Ora usah mulu-mulu bayangno mulya aku nak dadi gede dihormati ditutup dikai podium dak mlepuk 2 jam niku kan usah. Lah ora ana diskusi. Wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik 2 jam ya kadang nasihat tenan. Tapi kadang mlepuk tenan sing akeh selang-seling. Kadang bener kadang ora. Dan ini penting kalau aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam baqiyatan. Ini rumakna iki. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, yani la ilaha illallah dijadikan kalimatam baqiyatan. Satu kalimat sing abadi. Fi aqibihi ing dalem anak turune Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula mun wafat, mbah kula mun wafat. Saniki kula wujud. Atas nama tauhid kula niku yakin kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku untuk piye. Kan wonten to nggih. Tentu kita tahu anak putuku kita untuk hidayat juga faktor. Lah anak sampean kita sudah tidak nunggoni anak putu. Ya wis ingin mesti nunggoni pengen. Niki rungokno tenan. Lah nang ngono ya wis. Zaman kuwe itu hidayah faktor Allah, sampe zaman anak putu kita ya faktor. Nang ngono fa'ala wa tawakkalu in kuntum mu'minin, in kuntum muslimin, nek pancen mukmin tenan, muslim tenan tentu kabeh mbok pasrahno.
Allah. Ora usah risau, ora usah galau. Mulane la haula wala quwata illa billah dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini nih, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lah nek kowe sik risau sik galau berarti ki gak nganggo logika la haula tapi nganggo logika adzun. Kale aku sing gede mulya anggere wong nyucuk, mosok anakku dadi model. Tak isine-isine aku. Lah utek ngene iku lho mari sumpah. Utek elek ngene iki lho mari napa? Mergo iku utek adzun. Apa sing tak omongi? Wong kula saiki lho mung sale medun pangkat radi umat, murantene ora nyesal hakon. Mboten ora nyesal. Soale pola wali zaman terus ruhin dadi dhewe. Wong saiki ra ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kok mboten susah. Ora susah. Wong kula yakin tetep nyolong ilmuku. Wong aku ora goblok nek bodhore. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah tetep dianggap nyilangno napa? Susah. Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita lagi suka wedi melarat. Mestinya sampean kan ya aku melarat 10-an tahun dan saiki wedi melarat. Zaman aku melarat jadi juga kersane Allah. Saiki aku suka wedi melarat. Iku gawan menungso. Sakjane yo padha wae. Mana nak bapak nasihati wong juga sing bangkrut itu. Wong juga 5 tahun terus bangkrut. Ya iku melarat 20 tahun, juga 5 tahun bareng bangkrut kok rahasia. Lah kowe sing wis kulino malah rahasia. Wong melarat 20 tahun kudune luwih kulino to. Wis beras babe kok melarat meneh napa ya iki? Urung kulino sugih. Dadi akhire dibalekno nang kulinanem. Niku nasihat tare, ada dari bapak biodane kok. Jadi urusan melarat sugih kersane Allah. Zaman kita melarat, bangga melarat ya krana kersane Allah. Saiki bangga juga ya krana kersane Allah. Pangeran pun pinter. Mun wis. Sama nak kandhani nganggo ilmu hakikat. Wis pangeran wis jelas pinter. Mung saraf kabeh, miliaran saraf yang di diri kita kersane pengen. Contohnya pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing nganggur wong ngalami. Zaman kue melarat. Niku bayangno mangan mbek tempe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat itu ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Mbah gedhe iki. Nikmate ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misale ana alat pendetektor ukuran keceriaan, kegembiraan. Mesti 99,0. Sementara sing mangan ning KFC sing sandekan 200.000 pinggire internet, pinggire beto wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker dungae paling mau betul 20%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah iku kena sijab. Lah wis kere mangan tempe kok malah nggo mangan ngono enake kaya opo. Lah iki sing mari ra enak kan tomaem. Mulai jare wong hakikat sing marai kuwi ra nikmat ora kirim, tapi tomaem, paham ya apa? Sajane wetenge mesti tau diri wau, kula kan ngomong miliaran saraf. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Walaupun otomatis. Buktinya gampang. Rukin tengah mangan tempe, kayak duit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya sate lah. Langsung mau deh. Paham ya? Wah itu jadi luar biasa. Allah mendesain saraf kita ini. Nah ngono setiap keadaan sing dialami manusa wis disesuaikan. Ngono maksudnya nanti. Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hazun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah, tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi ketika Nabi mental la haula itu menghilangkan galau, minal hammi wal husni. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah ya Habbu ya Samad ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir. Antar Rahman fi ajalika ya Antar Rahman daiman wa fi wa rahmatuka wasi'at kulla syai'. Farhamna ya Allah warham jamiatina warham dalamina warham muhibbina.
rahmatan minka barakatan minka wa auna minka wa fadlan minka ya Allah hatta yakunu ya wa mukirrina bika aminina bika ya Allah muwahhidina wa hatta yakunu ya Allah fi hanain barakati aisin wahfadhum wa'simhum ya wa minal afati wal fahish Allahumma ya Allah anta rabbuna fi kulli halin wa anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail ilahi wa ilahana ya anta ilahi al-haqqul haqq ya musyrikul burhan wa ya qawiyal haqq ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhusna bi aini kallati la tamakuna fi kam kalladhi la innahu qad tayaqqana qalbuna alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anta ya Allah daiman rajauna wa maljauna ya Allah wa masiruna ya fabarik lana wa asimna fi hayatina ismatan fi tauhidina wa fi aqidatina wa aqid hatta nazarta ilaina ya Allah bi ainir rahmati wa ainil barakati wa ainil ismati ya Allah salli ala habibika Mustafa ka habibika Muhammad wa khalilika Ibrahim manajila ya Allah Musa wa syafika wa manasatu ghairatan bilan wa salli ala anbiya'ika wa rusulika asma'in wa ala awliyaika muqarrabin waghfir lana wa li ummahatina wa li masyayikhina wa li dhawil huquqi alaina wa liman ajra hadzal khaira fi hadhihi sa'ah min kulli al-afati ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rasulullah Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin Thank you.